Maju terus min satu penyembah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing anak-anakku, pripun kabare? Mugi-mugi sami sehat lan semangat. Bangki mali kali bulas pembelajaran bahasa Jawa. Dinten niki nyinaoni alisan pasinaon loro tema pahlawan. Monggo dibuka halaman 10 cerita Ki Hajar Dewantara. Nanging sedherekipun monggo maos basmalah sareng-sareng. Bismillahirrahmanirrahim. Keteno Al-Mizan halaman 10 Pasinaon loro tema pahlawan. Cerita teks non sastra Ki Hajar Dewantara. Mangke menawi wonten tegese tembung, monggo dicatet teng buku Al-Mizanmu. Ki Hajar Dewantara miyos tanggal 2 Mei. Miyos tegese lair 1889 ing Ngayogyakarta. Ki Hajar Dewantara iku priyayi. Priyayi tegese bangsawan. Kang luhur budine lan madhep mantep anggone mbangun nusa lan bangsa. Ki Hajar Dewantara gedhe banget kawigatene marang donya pendidikan. Nalika tanggal 3 Juli 1902, Ki Hajar Dewantara ngedekake pawiyatan Taman Siswa. Sawise Indonesia Merdeka, Ki Hajar Dewantara winisuda dadi Menteri Pendidikan Pengajaran dan Kebudayaan kang kapisan. Winisuda dilantik. Uga kajunjung minangko Bapak Pendidikan Nasional lan pendiri Taman Siswa. Ki Hajar uga keparingan gelar Pahlawan Pendidikan Nasional. Wis diakui dening sejarah yen Ki Hajar Dewantara kuwi minangko pejuang tangguh, guru bangsa lan ngadekake Taman Siswa. Piyambake uga aweh watak alus, bapak kang demokratis lan prasaja. Sesantine Ki Hajar Dewantara ing donya pendidikan kang kondang nganti seprene yakwe ing ngarso sung tulodo ing matyo maungkarso tuturi handayani. Ki Hajar Dewantara seda meninggal nalika tanggal 28 April 1959 lan disarekake dimakamkan ana ing Ngayogyakarta. Kanggo pangeling-eling, labuh labete jasanya marang nusa lan bangsa dina miyose yakuwi tanggal 2 Mei dipengeti minangko Hari Pendidikan Nasional. Nah, niku wau ceritane Bapak Ki Hajar Dewantara, Bapak Pendidikan Nasional. Ki Hajar Dewantara lahir tanggal pinten? Nggih, tanggal 2 Mei 1889. Tampun di ing Ngayogyakarta. Sesantine sing kondang ngantos prene monine kepripun? Wonten kang ngertos? Nggih, leres. Ingarso sung tulodo di depan memberi contoh. Ing madyo mangun karso di tengah memberi semangat. Tutwuri handayani di belakang memberi dorongan. Lajeng kapan ditetapaken tanggal pendidikan nasional? Yaiku tanggal lahire Ki Hajar Dewantara tanggal pinten? Tanggal 2 Mei. Jelas nggih cerita Ki Hajar Dewantara? Kangge pahami cerita mau, cobi karepet Al-Mizan halaman 12 poin B nomor 1-10. Cekap semanten saking guru. Monggo dipun pungkasani wawasan hamdalah.
Alhamdulillah.